bagor sakarung wes. Oh ya. Ayo bali. Kirek murah iki Mbak Heri wong sing Alah loro. kuru. Heeh, sikile loro. Kuru iki. Apa te yo? Loh, Nggih, makaten Bapak ingkang ongkos tunggal saking Kudo Wirama. Mangke badhe kalajengaken saking Kudo Wirama Klasik. Lan sumangga dhateng kadang panitia laksana utawi keluarga ingkang kagungan hajat. Mangke wekdal sumangga katur. Bapak ingkang hospital saking Kudo Wirama, mangke badhe kalajengaken ugi Bapak Klasik saking Kudo Wirama. Dhumateng Bapak Ibu sedaya para pamirsa, sugeng jerantos lan sugeng amirsani ngantos paripurna mangke.